ning kula kanca rencang panjenengan, keluarga besar panjenengan sing tujuane ya padha sinau sesarengan tumraping awake dhewe iki adalah tuan rumah Nusantara. Aja sampai dadi dayoh lali karo samubarange. Lali karo jawane, lali karo jati dirine, rumangsa disetir oleh wong liya sehingga rumangsa ora duwe Nusantara, bahkan ngangge klambine dhewe ora gelem. Masya dilengserne ora dadi tuan rumah, malih dadi penganut. Rumangsa nek Nusantara iki theke wong liya, wong Jawa panggah manut. Krana apa beneh? Ora usah digaekne Banten sing marupa-rupa, cukup gedang setangkep enek kambil lan cok bakale kuwi jelas kanggo aku krana kuwi panganan sing wis tak kenal. Dimanapun tempat kita berpijak, ning kono mau wis ditempungne Jawa digawa ning endi wae. Lah Jawa digawa ning endi wae? Masih awake dhewe ning Lampung, masih dhewe ning luar negeri, aja nganti udar karo tata krama sing wis. Tata kramane wong Jawa salah satunya adalah beneh. Inggih Bapak Ibu, Rama Resi, kawula ngaturaken kula nuwun Bapak Ibu. Semawur monggo ya. Wong Jawa ki lamun ana dayoh, mesti tembunge dayoh kuwi kula nuwun. Lah sing duwe griya, sing duwe papan panggonan atau tuan rumah mesti kemawon ngendikan monggo. Nggih napa mboten? Kula nuwun Bapak Ibu. Ngaturaken nembah nuwun. Om Swastiastu. Om Awiganamastu. Namasidham. Om Tatsat. Ekam Imam Advitiyam Brahman Vidim. Guru Brahma Guru Wisnu Gurur Dewa Maheswara Guru Saksat Param Brahma Tasmai Sri Guruwe Namaha. Om Anubhadra Kratawu Wiyantu Wiswata. Om Sidirastu Tadastu Astu Ya Namah Swaha. Swaha Bapak Ibu. Swaha. Setirose samubarang ki jalaran saka kulino. Nggih napa mboten? Pramila mbok bilih wonten donga ingkang sae. Lah aku ora ngerti artine lho bumayang mula aku ya meneng wae. Akhire ya Bapak Lurah panjenenganipun Bunda Sekretaris Kecamatan akhire ya tekon. Nyapa bumayang diceluk kok malah ngono kae. Lah supados Bu Lurah Bapak Lurah Sarimbit kalian Bunda Sekcam boten
bingung anggenipun nampi pramila kula ungelaken saderenge kula nuwun Bapak Lurah, kula nuwun Bunda Camat keparenga kula mangsuli utawa baleni ungel ingkang sampun kula ungelaken menika wau. Inggih punika Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. La im sakartum la azidanakum wa la im kafartum inna adzabila syadid. Robi sohli sadri wa iya siri amri wal mutatabili sahiyaqahum hum la haula wala quwata illa billahil ladin. Amin. Nah, iki lek wong saudara kita Islam pasti selalu langsung bilang amin. Ning kita wong Hindu semaura swaha ngono lho. Swaha. Esek to dibaleni swaha. Nggih. Lah nggih, swaha. Nggih to. Nah, nuwun kasugengan saha sih nugrahaning Gusti Sang Hyang Widiwasa ingkang Maha Asih mugi tansah kajiwa kasalira ing kula lan panjenengan sedaya Bapak Ibu swaha. Panjenenganipun ingkang dahat suci, panjenenganipun Rama Resi Hasta Dharma Talabah saking tlatah Sidoarjo ingkang dahat kawula pinundi suci mandhapipun dhateng Rama Pinandita, Rama Mangku kalian sedaya Rama Manggala ingkang wonten Kecamatan Welingi Kabupaten Blitar mriki ingkang ugi dahat kawula pinundi suci panjenenganipun tetungguling agami Hindu Bapak Suhadyo Sarimbit kalian Bapak Yuliono, Bapak Juweni ingkang tansah dados sepuh lan sesepuhipun tlatah Blitar ingkang dahat pantes kawula bekteni panjenenganipun Bapak Lurah Tangkil ugi Bunda Sekcam Welingi ingkang tansah minulya ingkang dahat Sinudarsono panjenenganipun Rama sepuh sesepuh aji sepuh kasepuhan monco kaki tlatah Tangkil ingkang tansah lebda ing pitutur ingkang dahat pantes kawula bekteni panjenenganipun Ibu WHDI. Ibu-ibu WHDI ingkang dados tombak tertajam bagi penggemblengan putra putri dan bahkan ibu ini adalah citakan. Iya, ibu iki citakane anak nggih mboten. Oh, apika pentunge bapak ora enek citakan. Takkan terjadi apa-apa nggih to. Ora iso lestari. Pramila Ibu WHDI Kecamatan Welingi ingkang ugi tansah kinurmatan sedaya para umat Hindu selingkungan Tenggong nggih ingkang sakmenika tansah bagya mulya pikantuk nugrahaning Hyang Widi sahingga minangkani darmaning agami kanthi sukarenaning penggalih apa awrate penggalih Bapak Ibu. Sukarenane penggalih, aja sampai merasa berat. Oh iki tumraping apa yang kita lakukan itu tumraping kertas, tapi kertas yang paling larang. Engko tak terangne, Bro. Sangu dhuwit napa mboten? Lho, uga lho aku tak tekon do sangu dhuwit napa mboten? Lho, mbok ya sangu kekno aku. Guyon ae, guyon. Terus lho samare lek dijaluk lah urung tak jaluk wis kekno aku nggih lho. Lah terus mboten kata lumpen pendekare Seribu Canti Mas Tio Sarimbit kalian sedaya kru ingkang tansah setya tuhu tanpa pamrih
ngagungke Hyang Widi lumantaran ngabekti dumateng para umat. Mendirikan candi sebesar apapun tanpa njaluk duit. Tepuk tangan kanggo Mas Tio sak kanca. Aku kok urung iso kaya mangkono kuwi, padahal bayare larang lho rene iki. Lah Mas Tio gratisane dinyanyi ning ndi ae. Jebul dapure mayang sing mendina dibayar, bahkan negara membayar urung iso tindak kaya dene Mas Tio. Jadi monggo piyantun ingkang sae menika tansah ditiru. Aja niru mayang. Ning suarane mayang katutna, Bro. Nggih. Keranten sing tak ungelke iki sinau dasare kitab. Nah, panjenengan sampun kenal kalih kula, Bapak Ibu? Lek liwat YouTube Bu Mayang aku wis kenal. Roh, TikTok wis kenal. Njur kawusanane karo Hyang Widi diparingi kesempatan ugi kalodhangan kula lan panjenengan sedaya saged pinanggih. Nggih napa mboten? Iki ora mung kebetulan mboten. Sedaya menika wau keranten karma wasana. Sisa hasil perbuatan kita terdahulu ingkang dereng digugah dening Hyang Widi krana karo Hyang Widi awake dhewe bali marang Hyang Widi Meduna kowe urung wayahe bali lah tibakno aku tumitis malih sahingga saged pinanggih kalih panjenengan astung kara matur nuwun Hyang Widi dene kula saged pinanggih kalian umat Darmaning Blitar inggih ndadosaken kawuningan Bapak Ibu. Nami kula Dewi Mayang Anggraini si antik iya. Nek si antike barang lha wong wedok kecilik jelas ya rumangsa cantik nggih napa mboten? Apa meneh empun dipundhut garwa dening Mai Lopo-lopo. Iya, suamiku Bejo Sutresna. Ini Mai Lopo-lopo yang selantiasa mendukung. Ajenga kula ngabdi teng pundi kemawon ditinggal minggonan gelem. Neng balik langsung digoleki dompet entek apa isih. Gak Gus, guyon. Panggilan sayang Sang Binagus. Nah, mula teng mriki Bapak Ibu kula Dewi Mayang Anggraini saking tlatah Banyuwangi ngabiyantara tebih saking Banyuwangi tumuju tlatah Blitar mriki mboten sanes mboten lintu. Aku aja diagungke dadi sapa. Ning kula kanca rencang panjenengan, keluarga besar panjenengan sing tujuane ya padha sinau sesarengan tumraping awake dhewe iki adalah tuan rumah Nusantara. Aja sampai dadi daya lali karo samubarane. Mula uang Jawa Jaya. Uang Jawa Jaya ilang. Aja jawane terus ta ya, Tik. Cobi jenengan nerokne wong Jawa aja diterokne ya, Tik. Wong Jawa aja. Monggo. Wong Jawa aja. Ilang jawane. Ilang jawane. Wong Jawa aja. Wong Jawa aja. Ilang budayane. Ilang budayane. Wong Jawa aja. Ilang adate. Ilang adate. Jawa digawa. Wong Jawa aja ilang jawane. Keranten apa Bapak Ibu? Ternyata orang Nusantara adalah tuan rumah Nusantara. Aja sampai dadi daya lali karo jawane, lali karo jati dirine, rumangsa disetir oleh wong liya sehingga rumangsa ora duwe Nusantara, bahkan ngangge klambine dhewe ora gelem. Nggih napa mboten? Nggih. Lah sakniki kula teka. Hyang Widi wis ngutus Mayang teko. Nggih. Keranten teko asape dupa niat insun ngebong menyang dupa ratus cipta rasa manik putih Purwajati kali-kalingan jati sigah
Gingsir tibakno aku kon gingsir tenan ana kene. Nggih. Ha pramila Bapak Ibu. Gingsir kula dateng mriki mboten ateges ngejak belot, ora gek nyapa belot. Kok gelemen mangan sego omprengane penjara. Teng mriki kula namung ngemutaken ora ngejak napa-napa. Awake dhewe Jawa napa mboten? Berarti lek wong Jawa ki beneh to? Beneh apa ora? Beneh apa ora? Cobi, lek beneh cobi. Tiang Jawi tansah. Ala kok lemes men Bu Mayang. Tiang Jawi tansah. Tiang Jawi tansah. Ngagungke laku beneh. Ngagungke laku beneh. Lah iki lho wong Jawa ki nggarakne wis ana pangertosane, wis ana paugerane, wis ana aturane, lek wong Jawa ki wong beneh. Mula arep disebut sebagai orang yang teru-teru, dilengserne dadi wong sing dudu juragane, dilengserne dadi tuan rumah, menjadi budak, menjadi wong nganut. Ora bakal piye-piye krana beneh. Masih dilengserne ora dadi tuan rumah, malah dadi penganut. Rumangsa nek Nusantara iki theke wong liya, wong Jawa panggah manut. Krana apa beneh? Ora usah digugat saiki, sesuk waktu yang menjawab. Saiki aku teko. Saiki wektune wis teko Titi Wanci. Lho Bu, mati ora. Titi Wanci ki ora mesti mati. Titi Wanci niku empun dugi wayahe. Lah lek mau sampun ngendika tiang Jawi tansah ngagungke laku beneh nggih napa mboten? Cobi jiwa Jawane. Jiwa Jawane. Manunggaling rasa. Manunggaling rasa. Jenenge sadar diri. Iya sadar apa urung? Lah tenan urung sadar tenan tok. Salah sawijine muni kula nuwun wis ilang saka ilate wong Jawa nggih napa mboten? Lho, iso. Yang namanya salam agama itu sak bubare kula nuwun nggih ta? Baru lek wis kula nuwun beliau mengucapkan monggo baru assalamualaikum atau om swastiastu. Neke dhewe arep apik teke manca, teke dhewe kudu tetep digawa Bapak Ibu. Contone arepe ngaturke banten marang leluhur. Kula nuwun lek adewe ajenge mertamu ngetok pintu tok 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 kula nuwun leres napa mboten? Tapi lek arepe ngundang ngaruh lek wong Jawa ki aruh gupuh suguh lungguh leres napa mboten? Lek iki wayahe dina leluhur arepe ngaruh ngedhuk lemah ping 3 dek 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 kula nuwun. Nah, leres napa mboten? Mula kula nuwun iki aja diilangi, Bro. Bahkan sekarang lidah kita sudah generasi kita wis esen olahe mungelke kula nuwun. Kenapa? Karena bapak ibu ora budidayane. Saiki kudu piye dibudidayane apa dilangke? Kula nuwun nggih Bapak Ibu. Nah, saben anak wangsul kula nuwun dhisik nak nggih mari ngono salim om swastiastu. Adat digawa, agama dijunjung tinggi. Wis ngono, Bro. Nah, terus ingkang kaping kalihipun jerene mau jiwa Jawane manunggaling rasa. Jenengan benah iki dipeksa utawa karena sadar diri Bapak Ibu? Sadar diri. Wong Jawa ki rumangsa sing duweni Nusantara arep Nusantara isine gugat kahyangan. Wong Jawa tetep anteng, malah bodho minggir ning pinggir segara, padha minggir ning pinggire wana, mung manungku puja ngarsaning Yang Widi. Om sarwe bawam tusukina, sarwe santuni ramayah, sarwe badrani pasyantu, makasjid dukabak bawet Yang Widi, lumantaran Ibu Pertiwi, lan ulu wetune bumi. Lah iki wong Jawa akhirnya ngetokne ulu wetune bumi. Leres napa mboten?
Gedang ki kira-kira metu kok kayangan apa kok ulu wetune bumi Bapak Ibu? Bumi. Njur kelapa metu teko Indomaret apa ngerah Tegalan Buri sing enek blethoke, enek teleke, enek tlethonge kae. Tegalan to, elek to nggene. Ning kasunyatane Bapak Ibu, niku wau Bapak Ibu panjenengan utawa tiang Jawi lek alame Ibu Pertiwi wis mulai merontik ora tentrem, akhirnya baru nyadar. Nggih, duh Yang Widi lumantaran Ibu Pertiwi lan ulu wetune bumi. Sak menika marupi-rupi kula ngaturke dedaharan arupi pisang ayu. Pisang ayu napa namine? Pisang sanggan utawi pisang ayu. Duh Gusti, mugi tansah enak lan kepenak kauripane anakku. Donga tanpa maca lho niku. Leres pangandikane Pak Tio wau, ora usah dimantrami. Yang Widi wis pirsa apa sing dadi gegayuhanmu. Leres napa mboten? Ning lek awake dhewe mantram 1000 mantram ora ana buktine. Aduh, omong doang Bapak Ibu. Buktine Rama Yuliana nalika tasih muda, pendekare jalanan kae, numpak sepeda motor. Kuasane Gusti ora sangu SIM, ora sangu STNK SIM-e ora digawa, STNK-ne ora digawa. Arep jerit ujunge langit lek iki sepedaku, gak enek buktine, pedahe disita. Leres napa mboten? Nggih napa mboten? Lah iki kaya dene wong Jawa ki ora gelem ngomong ning tandange dhisik Bapak Ibu. Lah terus kenapa hari ini kita ora usah ngomong, "Woi, Hindu bangkit, Jawa bangkit." Ora usah. Ora usah. Kabeh kuwi mau wis ana perlambange saka ungele jeneng desa namine Kediri. Bangkite Jawa lair saka Kadiri, ora usah nyeluk sapa-sapa, lair saka Kreteke Ngati, mula mau diarani manunggaling rasa, jiwa Jawane manunggaling rasa, ya kuwi mau sing diarani jenenge sadar diri. Anjo. Sadar diri itu tidak dimulai dengan mengajak orang lain, tapi berangkat dari diri sendiri dan memberi contoh kepada yang lain tanpa pamrih apapun. Lek awake dhewe wong Jawa. Jawa ki ora usah bengok, tapi lek menurut ajaran kitab suci Weda, cara mengaturkan bakti kepada Yang Widi ada 3. Waikari, upamsu, manasika. Lek waikari bengok kaya aku ngene iki, contone. Nah, contone ibu-ibu senaosa sepuh-sepuh kados ngeten iki. Ora iso mantram kaya dene Rama Resi. Wau wis tak lekasi. Duh kulon kuwi ngaruh. Panjenengan nate wau ngaruh kula ta? Nalika Bunda Ketua Yayasan Tribuana Tunggadewi. Senaosa ora tau cethuk, mara-mara ngaruh. Bu, injih. Kula Putri Tunggadewi lho pumayang, nggih kula mayang saking Banyuwangi. Banyuwangi pundi mriko? Kula mari teko Tegal Trima lho Bu lho, kok mboten pinarak. Lah iki ngaruh. Lah sementara ngaruhe awake dhewe marang Yang Widi utawa leluhur, ora usah ngono kuwi wong ora ketara. Nggih napa mboten? Mula ngaruhe ngidung. Lah nembang. Lek nembang kuwi iso gundul-gundul pacul-cul gemblelengan nyunggi-nyunggi wakul-kul gemblelengan wakul nglempang segone dadi saratan. Iki nembang. Ning lek ngidung sing dipuja adalah Gusti ingkang Maha Tinggi nggih menika Yang Widi kalian titisane nggih menika leluhur. Nah, nembang karo ngidung padha ning beda. Beda. Saire tok sing beda. Lah pramila lek panjenengan pancen ngugemi Jawa mesti ngaruh. Ngaruh ki sapa aruh ngenal. Nyapa bro, nyapa. Ngaruh menika wong Jawa ki pakeme wong Hindu kenapa tidak mau gugat, tidak mau doa apapun, tidak mau memantram apapun. Bukan karena tidak bisa, tapi wis cukup dengan mengucapkan eling karo ngaruh, gupuh, suguh, lungguh. Diawe ting-tingan nganggo gentane Rama Resi kuwi wis ngaruh. Ngenal, nyopo, nggih ta? Dengan sebutan apa? Om.
Nggih ta? Lah pramila ngeruh ini sapaane Rama Resi dan para mangku kuwi iso manjing ing kahyuangane Hyang Widi lumantaran panjenengan nggih ngaruh apa ngaruhe kidung. Dadi ora ana critane wong ning pura ngidung ngambara ing awang-awang. Ha kuwi lek wong lagi nandang kasmaran. Dadi kudu ana bedane ngidung kanggo Gustine lan ngidung karo wong sing dadi kudangane. Nggih, Bapak Ibu. Lho Bu, lek cengkoke langgam ngimpi njur diganti lirik lagune saire nganggo ungele marang Gusti oleh top banget. Sing penting atine panjenengan tentrem sampean ngungelke kanthi seneng. Lah itu donga ngaruh sing bakale katampa dening Hyang Widi tumraping HP saiki WA langsung dijawab ting ting iya tak bales kowe. Kila balasanku sesuai panyuwunmu. Nah, panyuwune apa? Nggih menika wau wujude pisang ayu mau memujudkan bahwa yang pisang econo mboten lamun didhahar Bapak Ibu. Legi, enak. Tur enake gedang kuwi tanpa buatan, leres napa mboten? Asli enak saka Hyang Widi, mula dibalekne marang Hyang Widi, diaturne marang Hyang Widi, karo Hyang Widi ditampa ora usah njaluk urip lan kauripanmu enak lan kepenak kaya dene uripe gedang iki lan rasane gedang iki. Swaha. Contoh, wit gedang iki lek urung berbuah dia tidak akan mati, masih diperonggol di babat ping 1000 paribasane, lek urung berguna untuk makhluk lain pohon pisang itu tidak akan mati. Loh itu hebatnya pisang. Kenapa pisang senantiasa diaturkan untuk persembahan kepada Hyang Widi? Karena enak lan kepenake urip ada di pohon pisang. Pohon pisang arep manggen ning tanah padas urip. Arep ning tanah jombok peceren urip. Arep ning tanah tandus lan kering saha loh urip. Ora sah dimes urip. Lah itulah orang Jawa. Mula wong Jawa ora sah bengok. Kuwi mau wis ana ijole dhewe, ya kuwi mau ana lakune dhewe sing diarani ngaruh. Lah nomor lorone ana sing diarani kelapa. Kerambil, teng mriki kerambil apa nyeur apa nyoh? Kambil padha kalih nggen kula nggih. Nggih, teng nggen kula namine nggih kambil. Mula tapi lek kongkon menek kambil gelem napa mboten? Wirura basa. Menek wit kambil nggo nyeblokne buahe kambil, wohe kambil. Tapi amriye cepet lek ngucapke menek kambil. Tapi lek dipikir secara logika, lho kambil kaya ngono warna aku durah aku on menek. Ya kecantol kok gak guyon. Guyon Bapak Ibu. Lah ingkang kaping kalih nggih menika ungele donga tanpa mantra tanpa japa inggih menika kelapa. Kelapa ki jenengan sing nandur utawa Mbah Buyut sing maturun-turun sing nandur Bapak Ibu? Mbah Buyut sing nandur nggih napa mboten? Dhewe mung kari ngrasakne asile, kari ngedol buahe, kari ngedol wohe, kari meres parutane. Leres napa mboten? Sing nandur, sing gola wentah, sing gedhekne sakmenika sing nyetak awale adalah Mbah lan Buyut sing wis kapungkur. Kasunyatane ngantek turun tamurun, kelapa itu tansah hidup. Matine mung nalika disamber bledek baru wit kelapa kuwi mau teklek lan matek. Lah, kenging napa kok didadekne Banten nggih kados menika? Kasuwunane tansah uripa kengkeng jenjeng ayem tentrem tanpa penyakit, tanpa cegah, tanpa pendek umure, tegese orang hidup wong Jawa ki lek ngenggeni kelapa, ngaturke Banten kelapa kuwi wis tembung Hyang Widi dadekno dirgayoswa kaya dene mantrame nalika kramaning sembah mantram anugraha manuhara dewa data nugrahakam arcanam sarwa pujanam nama sarwa nugrahakam dewa dewi mahasidi yatsnya angga tamulat idam laksmi sidis jadir gahayu
Nirwignam Sukawerditam. Ayu werdi asa werdi werdi prajnya Sukasriyam. Dharma santana werdinra. Santute sapta werdaya. Lah sampean ora usah muni santute sapta werdaya. Wis diwakilne kelapa. Karena apa? Kelapa itu terdiri dari 7 lapisan alam. Loh, santute sapta werdaya. Penak lan kepenake uripku anak putu, penak lan kepenake urip anak putu ngantek 7 turunan. Ora bakal entek Bapak Ibu. Tansah kepenak. Lah mula iki wis dadi identitase piantun Jawi. Wis dadi pangertene piantun Jawi, leluhur Jawa. Ora usah digaekne Banten sing marupa-rupa, cukup gedang setangkep enek. Kambil lan cok bakale kuwi jelas kanggo aku krana kuwi panganan sing wis tak kenal. Cobi umpamane Mas Tio dedaharane bendina sekul putih kalian gereh jangan tewel. Jenengan paringi sandwich utawa kebab utawa burger kira-kira didaharno mboten? Lha gek panganan opo iki? Merasa bukan makanannya maka itu tidak terjamah sama dengan leluhur kita Bapak Ibu. Saat ini leluhur kita masih keloyongan kemana-mana karena apa? Karena anak putu turun buyut ora ana sing nguwahi kursi. Contone niki wau sampun kagelar. Dateng dalemipun Bunda panitia ingkang nyawisi sarwa papan kanggo pipis, papan kanggo adus, papan kanggo ngaso, kawusanane kursine urung ditokne. Apakah ada tamu yang berani duduk? Oh gak wani. Karena merasa itu belum disediakan. Lah ra beda kaya dene leluhur Jawa hari ini. Leluhur kita, leluhur Nusantara saat ini masih merasa kebacut temenan. Walah, ger kok kebacut temenan. Oleh aku ninggali kagelaran kaya ngene. Selirane anak-anak iki tumraping kloso kagelar anak iki mung kari ngenggeni gelare sing wis digelar dene wong tuane. Lah dalah. Mung maringi kursi, ya kuwi mau kursi ana jerone ati, eling ae kok ora. Lho, Bapak Ibu jenengan kedah pirsa, ngedekne candi, nguwehne pedharman, maringi kursi marang leluhur lan Hyang Widi. Tumraping bahan di dalam kehidupan adalah hal yang paling remeh, ya kuwi mau kertas. Tapi kertas yang paling larang, contoh, kertas paling larang napa Bapak Ibu? Duit. Nggih napa mboten? Orang bisa dikatakan kaya apabila dia memiliki banyaknya lembaran kertas itu. Leres napa mboten? Samu barang kena dituku bahkan gelindingan papat sing abote bahkan dipanggul wong 12 ora iso wani njunjung. Kalah karo rupane dhuwit lembaran atusan ping akeh. Leres napa mboten? Lah, itulah membangun candi Bapak Ibu. Emyah-emyah ta Bapak Ibu? Remeh to bangun candi? Regane paling piro Mas Tio? Gratis to? Loh, gratis. Lek perkara upacara urusan jenengan gitu. Tapi ngedekne candi gratis. Lah ternyata nitik candi regane gratis. Tetapi ketika itu didirikan adalah tiket yang paling berharga dan tiket paling cepat untuk menuju anugerah Hyang Widi. Contoh, duitnya jenengan ki tetap larang loh Bapak Ibu nggih. Tapi sik larangan kertase tiket pesawat. Akeh yo duwite panjenengan, lek tiket pesawat kuwi mau gak dibayari. Gak jenengan cekel, mung sederma selembar kertas tiket lho nggih. Tapi lek didudohne ning bandara, dhewe lingguh kursi sing paling larang. Contohnya aku karo Pak Tio. Didudohi kertas, "Bu, kertas iki engko cetaken." Lho aku duwe dhewe kertase. Bareng digawa ning stasiun, larang regane. "Monggo, Bu, tempat duduk panjenengan eksklusif." Was aku nggawa kemul, nggawa bantal tiba ning kono samu barang wis dicawesne. Matur nuwun Mas Tio. Larang tenan lho. Kuwi mau mong dituduhi kertas. Lah inilah candi Bapak Ibu. Walaupun panjenengan ora usah ngendikan napa kemawon. Wis ngedekne candi jelas panjenengan adalah manusia yang paling mahal dan itu adalah
cara panjenengan tumuju dateng Yang Widi untuk cepat apane? Cepet entuk anugrahe, cepet tumuju tujuane, cepet gegayuhan napa ingkang dados sediane. Lah itu wong duwe candi Bapak Ibu. Lah lek kancane awake dhewe duwe sanggar pamujan, duwe sanggah, duwe Padmasari, duwe Merajan, wong Jawa candi. Ngono ta Bu Mayang? Ora usah muni lek wis duwe candi ngene iki leluhur teko nalika malam Jemuah Kliwon, malam purnama, malam tilem, ora diomong, ora usah diomongi, yut rene nu kene, ora usah. Cukup wis digawakne dupa Om Tamula Panca Upacara Guru Padukaya Nama Swaha Om Lingga Purusaya Nama Swaha. Net. Iya, aku wis duwe nu. Ora usah diunekne lek kursi wis diteleh kuwi jelas kursiku, nggih ta? Iki kanggo aku krana sing dingerteni iki kursine wong Jawa. Kursine ratu zaman Jawa. Ratu Jawa zaman dahulu kursine nggih ngeten iki. Lho pula manggen ndi? Lah jenenge Karyatman. Wong manggen ning bolongan cilik iki lha dhewe gak ero. Atman bisa duduk di sini, apalagi dibangun nih semegah itu. Lah ternyata Bapak Ibu membangun candi, mendirikan candi adalah tiket yang paling mahal dan paling cepat untuk menuju Sang Hyang Widi. Lho Bu, berarti aku lek duwe candi cepet mati wae ora. Candi asale saka Bu Mayang, aku mau ngedekne candi sik to nyapa. Krana ora ana sosialisasi Bu Mayang, lah piye? Candi ki jerene kuburan, leres Bapak Ibu. Candi ki jerene nggondeleh wong mati. Napa leres Bapak Ibu? Heh? Oh, nggih lho. Oh, nggondeleh wong mati. Tapi Bapak Ibu, jenengan kedah pirsa. Apa nggondeleh wong mati berarti candine wong Hindu iki Cuntaka Bu Mayang krana nggih ngubur? Ora nggih ngubur. Neng Atman yang jasadnya yang sudah diaben, jasadnya yang sudah kembali menjadi Panca Mahabhuta. Kemudian Atmannya disucikan melalui upacara entas-entas. Loh Yang Widi apa perlu entas-entas? Ya ora wong Yang Widi sing duwe alam. Tetapi leluhur kita bisa mencapai surga dunia dan surga jagadita serta surga nirwana yang disebut moksartam. Itu berangkat dari kursi termegah yang disebut candi. Lho, Bu Mayang apa ya ngono? Lah aku krungu kok jerene candi iki nggondeleh jasad to Bu Mayang, ora eneng. Atman iki ketara napa mboten Bapak Ibu? Kira-kira Atman iki Cuntaka napa mboten? Mboten, yang namanya Atman itu Akledioya, Acadioya. Lah ternyata Atman itu adalah sama dengan Yang Widi. Maka ketika jasadnya sudah kembali kepada Panca Mahabhuta, maka Atmannya lah yang dilinggakan di sini hanya pada waktu tertentu. Kapan? Nalika anak putu buyut lagi ngaturke saji, beliau berada di candi, duduk di candi hanya untuk apa? Untuk makan ora. Kanggo nyekseni lan gondoro sapa sing diaturke anak putu buyut. Lah mula ora usah muni anak bakale tinemu lan nemahi wujud kaya ngono apa. Sandang pangan papan sarwa kepenak lan cumepak. Lah itu pertama kita mau ngaruh dulu. Ngenal dulu, menyapa dulu. Lah selama ini kita lupa. Dengan apa? Kegiatan duniawi. Tiba ngomong eling marang leluhur kuwi tiket yang paling mahal Bapak Ibu. Eling leluhur mesti eling Yang Widi. Krana apa? Yang Widi karo leluhur tumrape ngawak karo tangan tengen. Jelas gandeng. Nah pramila teng mriki Bapak Ibu monggo. Bu, aku rumangsa paling sithik di antara ribuan warga sak tangkel iki kawusanane wong Hindu mung 22 ben. Lho, piye to Bu kok ben? Rungokno ta. Kawusanane Bu Mayang ngendikane Bapak Eko wau selaku lurah mriki. Tangkel ini terdiri dari ribuan cacah jiwa.
Ternyata Hindune mung 22 lho Bu Mayang, aku isin aja isin. 22 ya ben. Tumrape sawijine kedinasan, contone arek sekolah. Murite sak sekolahan kae jumlahe ribuan, sing ranking 1 sitok napa akeh? Ora lho. Sing pinter dhewe, sing apik dhewe sitok apa akeh? Yang namanya ranking itu jelas satu kelas satu. Nggih to? Kelas iki sak sing ranking 1 iki, kelas iki sing ranking 1 iki, lah apa meneh sak alam semesta. Panjenengan ora usah gentar diciptakne dadi wong Hindu jumlahe sethithik. Karena apa? Panjenengan sampun piniji bahwa orang Hindu adalah orang terbaik sing kena dipilih lan kena dipiji untuk meneruskan anugerah leluhur, yaitu dengan tetap berada di jalan dharma. Kalianlah yang disebut tuan rumah Nusantara. Wes pilihan ranking panjenengan ini sudah dipilih oleh Yang Widi. Orang-orang ranking adalah beragama Hindu. Mula aja manut sing meri Bu penakan kae lho, wong sarwa kepenak ki ya penak. Orang dipilih punya tanggung jawab, salah satunya adalah melestarikan budaya. Mareske warisan leluhur, neruske warisan leluhur. Lho Bu, wis sae to awan lho padha itu. Mpun keju to? Dereng. Mbok keju to ya. Kancane dipikirno ora duwe kursi. Guyon nggih Bapak Ibu. Lah. Wis telas niki nggih? Oh, ya jelas, Bro. Nah, pramila saking menika wau kan sampun kawastanan. Oh ternyata wong Hindu ngaruh Waikari menyapa Yang Widi serta leluhur dengan ungeling kidung. Terus mari ngono gubuh. Wong Jawa kuwi ngaruh utawa nyapa kancane ana gupuhe. Loh, gupuhe pripun Bu Mayang? Ayo jajal, Mas Heru, sampean lek mau ngaruh aku gupuhmu nyapa Mas? Sareng-sareng, salam-salaman, nggih ta? Pripun kabare? Lah kok pripun kabare? Lah iki gupuh. Gupuh ini Mas. Tapi kula mboten patek gupuh. Aduh Mas, berarti jenengan dereng kenal kali kula layak mau ra gelem ngaruh karo aku lan ora gupuh. Lah, gupuh itu tegese memberikan sambutan. Leres napa mboten? Lek ngaruh itu dengan apa iki? Obahe ilat. Lek Rama Yuliana ngendikane ngajeni. Loh, iya. Seseorang bisa wong Jawa bisa disebut sebagai orang yang ngajeni gumantung saka udare lati. Leres napa mboten? Tapi lek jenenge ngaruh. Tapi wong Jawa lek ngurmati kancane gumantung gerake badan. Contone panjenengan teko ana ing ngarepe candhi, teko ana ing sajrone utamane candhi, kuwi mpun kawastanan ngurmati utawa sing diarani gupuh. Lho gupuh. Datang iki lho gupuh. Karena keroyo-royo lah, gupuh itu keroyo-royo. Keroyo-royo beda kali keronto-ronto lho nggih. Lek keroyo ki age-age dengan badannya, contohnya panjenengan diomongi kepada Sang Merah Putih, hormat, gerak, sing obat tangane apa ilate? Tangane mulute tertutup rapat, cep. Lah, iki jenenge ngormati. Lah lek wong Jawa ngarani gupuh. Yaitu dengan apa? Keroyo-royo datang untuk melaksanakan bakti, itu namanya gupuh. Wong Jawa duwe pakem aruh gupuh. Lek wis nyapa Yang Widi gupuh. Gupuhe piye teko? Sujud ngene iki direwangi gringgingen sila karo timpuh sing wedok, sing jaler sila. Iki gupuh. Terus suguh.
Gak lho. Suguh ki kanggo leluhur apa kanggo kabeh? Jajal. Bu Mas Tio, aku mau ning ngene Bunda purna tugas guru mau kira-kira beliau suguh apa gupuh tok? Ya iya, ngaruh, gupuh, suguh. Beh, saeneke daharan nyuwun sewu lho Bu Mayang namung ngoten niku. Lah iki wis jangkep kaya dene restoran. Kok namung ngoten niku? Lah ini suguh. Lah inilah wong Jawa, wong beneh. Tidak hanya dengan ucapan saja, tapi ora usah ngucap, monggo katuran. Ora usah nganti ngucap, cukup jempole karo awake. Akhire sing disuguhi Akhirnya ning jero ati mugi dados oyatnya panjenengan Bunda sahingga tansah tinampi dening Yang Widi urip tansah gampang gangsal rejeki utaminipun sehat lan dirgayuswa. Lho kuwi suguh. Lah terus mari ngono saiki awake dhewe ngedekne candi berarti lungguh. Wong Jawa ki wani nyapa, wani ngaruh, wani gupuh, wani suguh, lan wani nguwehi lungguh. Jenengan nyapa Yang Widi saben enjing napa mboten? Saben siang nyapa Yang Widi napa mboten? Saben sonten nyapa Yang Widi apa gak? Nyapane kanthi trisan dia. Kramaning sembah. Terus lek wis disapa duwehi gupuh awake dhewe teka. Terus duwehi suguh canang sari dupa. Terus lek wis diwehi canang sari diwehi suguh sing nggih nyuguhne ya kuwi mau papan lungguh apa candi ataupun pura. Alah Bu Mayang tiba ngono. Heeh, selama ini lek awake dhewe sembahyang mung mantram tok gak enek gupuh suguh berarti urung jangkep. Lho, apa wong Jawa ngene iki durhaka Bu Mayang nggih? Lho, iza. Cobi lho. Kong, jenengan kagungan tanah ombo, Kong? Kagungan griya, Kong? Lah, kuwi tanahe tuku dhewe apa diwarisane mbahe, Kong? Lah. Lah aku karo bojoku nitik berdendeng nang ndi-ndi lunga ngangge dhuwit. Omah ora tuku, tanah ora tuku, sawah pirang-pirangane nggen mung kari macul karo adol. Kari ngrumat. Semua tinggalane sapa? Bapak. Jenenge Pak Ahmad Diono karo Mbah Giem. Lho, akhire awake dhewe mung dikongkon karena Mbah Ahmad Diono ki pun wangsul dina Kemis Pon. Akhire saben dina Kemis Pon dielingi, diaruh disapa, digedhuk lemahe ping 3, terus digupui, aku ya teka ning ngarepe, terus disuguhi ana apem ana arupi daharan banyu kembang wedang lan sak piturute mari ngono diwehi papan lungguh wek nu kene nyapa nu kene lah iza nyapa ki lho wek anak putumu bodho eling marang panjenengan mula katuran marupi-rupi dedaharan menika wek nggih lho kuwi lek nganti tembung Jawi tapi lek tembung Sansekerta. Wah iya lho wong Hindu ya Sansekerta to, Bro. Nggih, lek tembung Sansekerta dos pundi? Pripun? Alah, tak tinggal balik lho engko lek ngantek lali. Pripun? Lah, lek Bu Camat tahlil sholawat terus napa malih? Nah, itu semuanya ditujukan kepada roh leluhur, arwah leluhur yang telah kembali kepada Tuhan yang Maha Esa. Maka dienekne tahlil, dienekne sholawat. Lah piantun Hindu ada namanya puja pitara. Leres napa mboten? Om. Loh, kok nggih? Om pripun? Om Dewa Pitara Sarwa. Njo. Weh dah. Loh, sholawate awake dhewe. Oh, dados pundi mbok bilih Blitar. Om Dewa Pitara Sarwa, Pariwara Guna Saha, Arsaya Sarwa Pujanam, Prasidantu Suka Kritam. Om Ang Ah. Leres ta mboten? Lah, kancane awake dhewe, deloken.
Sami solawat bahkan ana kentrungan, ana tetabuhan rebana, terbangan hadroh, tujuannya adalah untuk mengirim dan menyenangkan leluhur. Awake dhewe Anjembro panem Bromo. Bareng Mas Heru. Om Dewa Pitara Sarwa ya. Dewa Pitara Sarwa. Pariwara Gunasaha. Arsaya sarwa pujanam. Prasidantu sukakritam. Sukakritam. Lah di sana disebutkan, yang widi aku bersaksi Om Dewa Pitara Sarwa, yang widi engkau sebagai dewane para pitara. Ya, Pariwara Gunasaha. Setelah berhentinya bapakku tugas di Nusantara, tugas di dunia, Arsaya Sarwa Pujanam, maka seluruh keturunan memuja bahwa bapakku apik. Maka Prasidantu Sukakertam, papakno papan sing paling nyenengke ya kowe mau moksa. Ayo dibaleni ya. Om Dewa Pitara Sarwa. Pariwara Gunasaha. Arsaya sarwa pujanam. Prasidantu sukakritam. Nah, kalau kita mengingat saudara kita Bapak Ibu, kenapa Bali itu tidak mau keluar wilayah? Karena ginondelan, cinaketan karo sing kawastanan, nguri-nguri, ngaruh, lungguh lan suguh kagem leluhure alias mewarisi ajaran leluhur. Maka dimanapun orang Bali tetap digawa Bali nih. Lah ayo piantun Jawi monggo. Dimanapun tempat kita berpijak ning kono mau wis ditembung nih. Jawa digawa ning endi wae. Lah Jawa digawa ning endi wae? Masih awake dhewe ning Lampung, masih awake dhewe ning luar negeri. Aja nganti udar karo tata krama sing wis. Tata kramane wong Jawa salah satunya adalah meneh. Loh, Bu Mayang, lah aku ning luar negeri kono piye lek ku nguri-nguri Jawa? Digedhuk lemahe Jawa wis tekan kono. Inggih, Bapak Ibu. Lah soalé ning kono ana tetembungan. Piye mau? Niatin sun ngebom menyang Dupa Ratus Cipta Rasa Manik Putih Purwojati kali-kalingan jati sigek gingsir. Yang Widi leluhurku sing saiki kalingan jati, ketutupan jati. Jati iki sapa? Yang Widi. Yang Widi saiki leluhurku sing ngono ning mburimu. Krana asepe dupa iki sigekno gingsir. Iya le, selambune tak buka ora usah munggah kayangan ki lho aku wis ning kene. Lah, itu wong Jawa sing duwe. Maka dari itu Bapak Ibu, aja rumangsa Jawa ki adoh. Kahyuangan ki adoh mboten ning ngandhinge awake dhewe. Tumrape omah mung kedangdangan selambu. Lek iki mau wis ditembungi sigek gingsir selambune dibuka. Bah aku ning kene. Tak wae le, tak tampa nak. Apa sing dadi ginayuanmu? Apa sing dadi sediamu? Ginayu. Swaha. Berarti candi didekne apa dijarne Bapak Ibu? Didekne apa dijarne? Didekne apa dilangke? Didekne nggih? Lah sing urung jenengan kagungan anak, kagungan putu, kagungan wayah, iki kudu saben dina disosialisasekne, aja mung ngedekne kanggo awake dhewe. Tapi anak putu buyut digondeli. Njo le, Nak. Selirane duwe kewajiban le.
Sakabeh sing wis gumelar iki tinggalane Simbah. Mula elinga karo Simbah, salah satune ngencepne dupa cep Om Tamula Panco Pacara Guru Paduka ya nama swaha Om Lingga Purusaya nama swaha leluhur kene aku tekan kene temenan nak. Lah lek wis kulino ngono kuwi anak arepe udar saka mbene, anak arepe udar saka Jawane sangat tangeh bin lamun Bapak Ibu. Nggih. Oga kintene sampun sawetawis dangu nggih Bapak Ibu. Kula pirsa panjenengan enten ingkang slojor, enten ingkang sendeku, enten ingkang lende-lende akhire iso. Lah iki jaga raga. Lah niki kula pirsa panjenengan sampun sawetawis saya, nggih to? Keranten srawung kalih kula sawetawis dangu. Pramila Bapak Ibu, diapure mayang olehe srawung kalih panjenengan dinten niki wau. Mesti kemawon wonten patrap ingkang kirang trapsila, nggih to? Salah sawijine embengok-bengok. Mboten ateges mboten ngajeni panjenengan mboten lho Bapak Ibu nggih. Ini adalah bentuk keakraban. Kula rumaos mbok bilih panjenengan niku senes tiang lintu, senaosa awake dhewe gak tau srawung jenengan kedah mirsani Bapak Lurah, Bapak Bunda Sekcam. Walaupun beliau jauh di sana, ternyata juga nyerawungi awake dhewe, nyopo awake dhewe. Semua itu karena apa? Semua itu karena kita yang senantiasa ugi manut karo kendaline pemerintahan welingi. Maka dengan manut, dengan gupuh panjenengan tansah ngenyangi apa sing dadi aturane Kecamatan Welingi, akhirnya Bunda Sekcam dengan sukarela turun dari kursi kemegahannya hanya untuk menyapa rakyat Tenggong. Halo Mat Hindu, aku datang iki lho, aku mbakmu ngaten. Lah akhirnya dengan sendirinya panjenengan perso Pasuryan Wibowo Bunda Sutiah leres mboten. Nah itu bukan hal yang kebetulan Bapak Ibu. Semua itu anugerah yang widhi. Ternyata papan kalenggane awake dhewe yo ditekani lan dipijak dene para pemerintah kita. Mula ngaturke matur nuwun dumateng panjenenganipun Bunda Sekcam kalian Bapak Lurah, Bapak Babinsa Katipmas, Bapak RW, Bapak RT ingkang sakmenika sampun nyengkuyung kawontenanipun program 1000 Candi menika. Mugi-mugi sedaya menika wau dados gupuh suguh lungguh panjenengan dhateng umat Hindu sehingga panjenengan sedaya anggenipun jejer wonten kalenggahan pemerintahan Welingi lan desa Tangkil tansah rahayu langgeng lan rakyat saha umatipun tansah setya tuhu kalian aturan pemerintah. Swaha. Nah, Bapak Ibu, sak lintune patrap kula ingkang dereng trapsila ing manah panjenengan mesti kemawon ugi wonten pangucap kula. Tembung kula ingkang kasar, ingkang nglamak, mboten gadah duga kinira kula nyuwun pangapunten ingkang agung nggih Bapak Ibu. Lan teng mriki Bapak Ibu ngapunten saking Banyuwangi ora nggawa oleh-oleh apa-apa. Malah ngrepotke kok nyusul. Njur kok nukokne tiket. Nah, ini kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Ning kula gadah oleh-oleh Bapak Ibu. Oleh-olehe mung ngarupi punia. Ora teges ngowahi dhuwit aku bumayang ora. Ning kula tak nunut ngaturke berkat, tapi berkat kula dereng didang, tasik dicetak saking kondi Mas. Lah iya. Tasik dicetak lah menika minangka rejeki Gus Pundhutno. Nrima. Minangka rejekine keluarga kula kalih Yang Widhi dianugerahi rejeki ingkang linuwih-luwih sehingga sakmenika kula tak nunut adang berkatan kagem napa namine upacara murwa candika menika kula aturaken dhateng sinten Rama monggo. Niki adang kula monggo tansah tinampi mugi-mugi tansah ndadosaken rahayu basuki pura
wi wara dharma sedaya umatipun swaha. Nggih, Om Sriyam Bawantu, Sukam Bawantu, Purnam Bawantu, kesama sampurna ya namah swaha. Om Santi, Santi, Santi. Om. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun, matur nuwun Bapak Ibu.